Nah, jadi ngene lho iki. Aku tuku salong pas. Koyo salong pas iki soalnya Siapa? berat ujiane iki aku iki. Ujian apa iki lho? Wah, aku iso. Gak bro mau arep mangan neng warunge Pak Di Alas. Iki nyapo kok mampir warung to. Arep tuku koyo tak koyokane ndasku ngono. Dasku tak koyokane. Maksudnya piye ngono? Banyak pikiran soalnya aku yo seolah lagi kangen. Kangen sapa to? Kita koyokane bos ya. Lek kangen mbok koyoki ndasmu. Tak koyoki soalnya rong lakon. Orang kelakon ya? Kok iso dikuyuki iki lho, Bos. Arep mbok piye to ndasmu full koyok ngono? Siji. Tak koyoki rong. Loro. Endi ya? Iki lho piye, Bro? Maksudnya aku gak paham iki maksudnya tomblok piye. Pilingan. Alasanmu koyokan itu mek kangen ngono to? Iya, kangen. Kangen sapa? Kangen wong rok aku iki. Sing ning statusmu wing ya? Piye? Iki lho. Dikuyuki kabeh iki lho. Ya gak apa-apa to, Rok. Wong arek kuyukan lho, Rok. Ora koyokan ya. Ya Allah. Kok iso sik mandek sik tuku koyok iku lho. Iki lho, tercep-tercep. Kurang tek ngene lho to. Tercep ya. Awas kena motor panas to. Malah keculek koyok bingung. Iki klentekne pasane kene. Ndi? Ngelentek guys iso. Pasane kene lho. Kene lho. Halo, aku lah koyokannya ini iki, Bos. Ini iki. Iki Rok lho. Iki Rok iki. Nah. Tak kepak ya. Kena rambut ae to. Wis gak. Nah, jadi ngono lho. Model piye? Gak jelas. Ngomong lho ndas. Ya wis bayar to. Tak bayar deh. Pira? Pinten, Bu? Pinten? 2000. Pira? Niki, Bu. Wis aku yen kok ngene. Pun, Bu, kersane, Bu. Nah, yuk. Halo, Bu, kula Bu iki. Masa ngeluh ndelok to, ndelok. Dadi gak Koyok ngene lho. Gak apa-apa, Bos. Entar ayo ngeluh tenan. Panas apa ora to? Panas tampat to. Panas banget ya? Yo, pokoknya iki rasa dipateni kok langsung ae kok teko kono mandek neh. Tuku bensin langsung TB. Gak usah dipateni. Gak usah, ayo langsung. Jadi dipateni suara gak krungu. Oh iya wis pateni. Engko tak editno. Ya oke oke. Apa to tuku bensin e? Bensinnya. Arep mbok ombe. Bos, bensin, Bos. Arep mbok ombe ya. Ora, Bos. Panas iki. Panas tak ampet, Bos. Panas kayak ngene. Nah, Koyo aku yang ngerentap kayak ngene iki. Dadi niki aku mampir tuku bensin sik. Baru aku langsung OTW ngene. alas. Alas iki. Ngene kulat ya. Kok iso? Iya, Bu. Kok panas ah. Ora terima panas Iki lho ape copot sing kene. Kurang tek ngene lho. iki ya. Nah. Ngomong lu ndas mah. Ket mabengi jane. Wis ket bengi aku ngelu. Pinten, Bu? Wis beku ya. Hah? 18. 18 ya. Masa beku tek mau ta? Iki lho, Bos. Gitu, Bos. Wah, akeh duitmu. Ya karek iki lho, Bos. Karek kuwi tok iki sangune soalnya wis dikene kanggo Selamatan. selamatan. Dadine wis ganti duit gak apa-apa, Bos. Penting selamatan lancar ya. Guys, aku yo iki gak paham aku modelmu piye to. Aja sampai paham kowe. Dadine Tiap kangen we kuyukan ya. koyokan aku. Biasanya nang ndas nang ndi nih? Yo ning ndas ning cengal barang ini iki. Tengah ngomong wis sana. Ya, iki wis dinyuti wong kaya ngene lho. Kuwi apa gendeng arek kuwi no. Yo Ben ya. Karo yo gendeng kok. Nah, Sampun, Bu. masa tera edan ya. Edan. Nah, jadi iki langsung Ngene kulat. ngene, Pak. Oke, Bos. Wis aku kuyukan. Gak apa-apa. Jadi anak WA. Iya. Panas to. Oh, wanang sing bathuk wis mulai gerak Masa? sih koyoke. Muga-muga engko bisa cepet mari ya. Cepet mari, tapi sik kangen. Yo lah masalah kangen iki iji. Pasti ya. Pasti lah. Yang penting Kowe ket mau diingeti wong nang dalane. masa diganti wong. Nah, Ora apa-apa. apa ya? Kuyukan to, Bos. Ya menghibur ya. Ngibur ya ngene ya. Apapun saya lakukan. Enggak. Mungkin
aja toh. Ora. Nanti tiling ora kesiap. Wong arep edan anake. Wong iki mana? Oh, tapi enggak. Tapi lek diwara edan ambek wong ngono wis mesu. Enggak. Enggak. Terang ngene. Karena aku yang ngene. Edan. Iya, aku. Bos, aku Kuat pirang jam. enggak sido to ora. Soalnya cara ngeluh kangen ya. Pada seseorang. Ini wis sudah sampai pasti kelompok. Lanjutnya ya. Oke. Piye, terus jalan tok. Lagi ini ben Semangat. semangat. Membakar ya otakmu ya. Sing tobong otakmu. Ben kurang. Asale beku mbok terno gawe koyo. Jadi bisa mengatakan Peredaran. daerah-daerah beku. Jadi toblok kita begitu. Bos, banyak nih. Wes. Sampai awan ya beku ya. Jadi itu sih mbok kayak koyo. Ya. Nah, Lagi wis sudah sampai ke warung pagi bos. Nah, oke. Ya uang itu gak apa-apa toh. Ora apa-apa to, malah apik. Apa? Dek, kulot Pak Dik nang ndi ya? Matinya kira-kira ngelap teleponnya. Nang warung. Jadi aku nang omah Ijen mau ngopi, ana tomblok akhirnya dijak nang warung. Nah, bro, uplak-uplak ae mblok aku nang omah. Ndakit mah bengi ae lho. Nek mabuk itu. Ijenan ae. Ya, benar. Iki lho. Jerak-jerak kulot ya. Yang Bos. Bos, piye bos? Bos, piye bos? Bos. Bos. Kamu bos. Asal ya wis ora apa-apa. Wis piro? Barengan ya. Gak apa-apa barengan. Ki ya. Ndase beku. Kok iso arep rene lho tuku koyok lho. Mau ada sih. Kayak bengi. Kendek bengi ya. Wis piro piye? Terus ae to. Kendek bengi ya. Jadi ngeluh Pak Dik aku. Ngeluh. Ora wi keletan biasa wi nggur gaya tok wi. Kelihatan, Pak. Koyok, coba templekno Pak Dik lho siji. Lah nyapa ngeletane rambut. Pilihnya tergondrong rambut iki lho, Pak. Oh, aku. Piye maksudnya Pak Dik? Coba takoki to, Dek, nyapo kok ngono. Wis gak pengen takok. Aku wis takok luwih ngeluh nyapa, ngeluh nyapa. Ngeluh kan iki bengi Pak Dik aku. Iya. Jadi ceritane iki aku ki terus yo kau pangan karo wong juga Pak Dik. Sopo wi lho? Apa lagi dikangen nih? Tare wangi kayak gini lho Pak Dik. Iya, ya Allah. Iso kuyokan sak ndas iku lho. Lah kangen arep mbok paran saiki apa sesuk? Pokoknya intinya kini aku kangen urung Kelakon. kelakon. Edan, Wes ketok iki. Piye, Pak Rin? kalau edan nak kroso. Ora arep edan. Ngono ya, Bos. Ngene iku ya dadi lek arep edan. Endas kabeh ini buka panas nih lah. Panas Iki wis mulai jarene beraksi diempet. jane tak empat. Ben lancar darahku. Dengkulnya gak linu. Heeh. Nah ngeluh nek koyo gak ngarep, gurih, cengel kene. Enggak apa nang, bengang ngeluh. Yo, Jang. Kopi apa? Yo. Mas Barok apa? Kopi Mak Nin. Kok iso kuyokan lho, Bos. Ngeluh Wes, apa, wi. tak kopi. Wis piro iki? Wes 5 menit. Nah, wis ngono lho iki jadi aku wis teko ngene Pak Dik iki aku. Lah kok 5 menit piye ta?
Wes, Mulai. dadine wis ngono ae lho iki, dungane donga-dongae. Donga opo neh? Donga apa bentang apa ngono? Ben cepat ketemu. Wes ngono ae. Kok iso beku ket bengi sampai saiki lho Pak Dik. Wes ngono ae. Wis ngono piye to? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo dulu kowe, engko ndang. Oh,